meneh. Angka 5 ya. Angka 5. Angka 5. Kalau aku angka 1. Kok bisa? Satu hari nanti aku berharap kita bisa duduk berdua di pelaminan. Yah, dah sing lanang bosok pola ya. Lah kok iso lho? Ah duduk di pelaminan kayak kursine dhuwur kok. Kok krekel-krekel. Mbak Lus. Irama seragen kak aturaken. Nah, wonten yang ngersaken podang kuning. Ugi wonten yang ngersaken lelagunipun manis. Manis. Saking Mas Agus Wibowo. Gih. Nah. Kayaknya pun yang pundi. Mbah jare bocah celewo ngono. Bocah celewo. Mbah. Mau WA ngono. Oh iya. Sing apa? Manut panjenengane. Amis. Manis kok amis piye to? Manis kok amis sih. Oh, ganti to? Amis gak mentelo ngene aku. Aku kok gereh lho. Iya. Manis Mas, mangga katur. Kunjur mateng Mas Agus, pangersakan wilujeng dalu, wilujeng midhataken. Nggih. Sinambi ngrahapi pasugatan sampun katur. Ki wonten Bunda Anik Taiwan, Mas Aris PBJ ya. Pandemen Budaya Jawi wonten ing Amerika. Nggih. Amerika. Nah, dulur-dulur PBJ, dulur-dulur PWKD, yang pesen mebel tenggene Bos Warno Karangsono. Dijamin jos, aja pesen gone clewo. Menggo-menggo. Oh iya, Nek. Iso menggo-menggo ya. Eh, kowe ora dibayar lho, Mas. Ah, santai ra bayar. Oh, lajek utang mulu ya menggo-menggo. Meneng wae. Maka ora kadang. Thank you.
Thank you.